Besekan bandeng. Terus besekan bandeng, Bu. Tempe plastik, tempe godong. Tempe godong banyak masih bakal. Engko awan dadi paling orang kok sore. Terus utuh. Bakso sop-sopan tinggal setunggal. Sop-sopane apike ra umum. Resik. Wow, ora dikeke. Mboten diparingke. Ora lali nang konjenan akeh mbakku. Oh. Ajeng damel napa mleh niki? Hasil kebolongan. Oh. Tempe plas. Pun matengan. Sapa? Jenengan. Niku golek tahu lah ora duwe tahu, Mbak, entek. Iya ukur kari iki, Bu. Sing ijeke besekan karo bandeng, Bu. Ora ndelok tempe enak. Nyuwun tempe godhong. Gula Jawa tese, lomboke kari abang. Bakso ijik. Aku mama iki kan golek iki tempe lombok abang ditekan golek kata kabeh. Kadang yo diseneni Mbah ngene iki ya, Mbah. Kayak wong ngandir wong Tuh. ana ngomong ora ganti kek kon bandeng, dembo ora mangan bandeng mbok wis. Nek sop-sopan kari siji, Mbah. Moga. Ora tau sop. Apa Ora tau ya? mangan sop. Gula Jawa tese. Mo wis. Bakso lah ora nek sing cocok iki, Mbah. Kene sak bongkok piro to, Mak? 10.000 sebongkok. Wah, jen jos lho. Sapi paling ora duwe sapi iki pakane semene. Ora iki wis meh ngunduh jane iki. Ya semunduh iki. Wis ngunduh ya. Bertelu tanggal mundur, telu tanggal mundur. Bang pakan ternak. Biasa sakmene kabeh piro? Ya kor anu ya. Nah nek ning 400 ning ya kor kari anu apa larang pakan urane. Oh, iki prayu larang pakan to asline. Iki kan mbokne murah. Ngalas Don duwe ya. don duwe. Nek iki jere tengkas ge larang. Yo kah ning dianu wis. Oh. Semut. Iya, bung semut. Ya kor miturut telengan. Oh, nek leren malah sepaneng ya, Mak. Nek leren malah sepanen. Ah, nggih. Lah nggih. Pak malah harus di video malah dorono iki kepiye. Wis di presto yo enak iki. Piro enek iki, Pak? Sero to? Sero 6.000 ukuran. Kayak di lombok ijo, apa lombok abang iki kali siji. Mbak Revi apa? Ndel cek akeh lho, Ndel. Nek jamu ya. Ngene. Lah iki bapak nggo jamu. Jamu godhong. Aku iso milih, Pak, ora apa-apa. Oke, siap. Murah deh, Mbak, 6.000 nang. Kayak anu tempe. Gatel ora. Oh, iki 1.000. 1.500. 1.500. Heeh. Lho. Kowe mbok video. Video. Tak antel lah an. Jangan sawak koyo ngene. Ora apa-apa malah ora kelang edit. Lah kok kowe iki wong kae. Malah ora kelang dubbing, ora kelang ngono. Ya Allah dikonteni to. Gak cara apa ndelok asline. Besekan. Kilo besekane kae. Ya Bu, iki tak ora gatel ya Pak ya. Ora. Anakku kadang Nek iki bandeng nggih, bandeng 15.000. iki bae. Iku Sero Presto. Sik. Heeh. Presto. Sero Presto. Ikur kare mbokku gelem masak wae. Lurus tengah. Ki Mbak Revi apa? Pipi. Besekan. Oh iya. Peke apa wis tuku, Del? Apa? Kayak ngene. Sirit cak ayam. Besekan 6.000 ukuran. Nya sing ndi nya? Milih dhewe nya. Mbak pilih no, Mbak.
Sing endi? Lah apik-apik lho. Padha aku. Ora aku iki aku. Sing endi? Iki milih dhewe. Waduh. Bae kok. Pak hapusan, Pak. Pak Raiko. Mboten. Mboten napa-napa. Ya Allah. Pak kancane, Mbak. Malah alami lho, Mbak. Iki alami nih, alami PS. Bimbingan. Apa ya S? S piring. Apa Mbak? Apa nih? Kira tuku iki ku. Mbak Nom itu kok no. Aku tak jate dua iki kok. Astagfirullah. Gelem jare loro. Kan jadi kena buah juga. Lihat, nambah nih. Kari selesai dutan lho. Makan besok mau. Kayak arep masak Lho, Pak. kaitan Tangi sama ku, Pak. aja jam kaitan. Happy. Wih, so Oke. Karo apa? kunir, kunir. Diunjuk nanti plastik. Plastik. Jujur apa plastik? Dan iki bagus. Di ane Pak. gondrong. Alah. Wah, besok pagi ya. Apa nih? Jamu, Bu. Jamu, Bu. Ya Larissa. Unsur kunir Pak, anu nih, apa jenenge? Tombol nih. Kencur apa kuning? Kunir. Kita upload sih. Fotolannya kan? Enten kulo, Pak. Pripun Mas Teguh? Pados napa niki? Larissa. Rek yo delalah aku mau lah iki Mas Teguh sarapan iki ya. Ya bawa enten. Sing duwe bengkel anu. Kuwi to. Bengkel apa Mas jeneng kowe? Jenengmu ki? Oh, Bos. Bengkel Teguh. Bengkel Teguh Jalan Praci Jogja, kilometer 4. Bakul sayur. Bakul nek aku bakul sayur Mas. Oh. Nggih. Udah bakul pucak. Hah? Ora bakul pucak. Oh yo ora Mas. Oh. Saya tangannya tuh ada sama Mas. Tadi ngumpul. Teguh. Sarapannya apa biasanya Mas? Tadi lah barang. Iki atus soto, Pak. Oh soto. Nggih. Rasane Sampai. semangat tapi coba hidup. Waduh ya ampun. Oh kata-kata nih lho, men semangat iki apa? Jadi semangat nawati cewek-cewek iki semangat. Oh, lah iki sedulur. Kepiye nek kaya ngene iki? Riki mau Yo wis yo wis janji, Dik. Lah kan ngurus aku. Jam piro Mas Teguh iki? Sudah, Pak. Jam 9. Mulai dari yang muter Ya. ya war kali besean saya. Songo berarti isu nang. Karo tempe piro. Biasane sama-sama isu ning Songo tak Ora, belanja sik. lah wong utang ora. Wah, muter kirim lho. Puter kene. Enggak kalau kita anu enten token bar. Gawe. Oh. Trip belanja. Gawe kan muter kene. Aku di sini aku. Terus ada nih. Wah. Tinggi weh, arep bayar. Oh, motor ketolan parek 100. Pengen ngecek. Rabi. Lah yo sing bayo ngomong rung wis. Mbak. Jajan. Tadi sira tak pare to, Mbak. Lah iki temen-tenan. Bojone ora yo ana bojone yo. Yang gua wani ora kowe Mbak kowe ngono kuwi. Ora Pak Ali. Aja. Suami-suami takut istri. Tempat bojo. Parakan lho. Kayak ku delok padahal. Kuringnya jam sak Jawa nih. Kenapa bocah? Heeh, pas untuk semene. Aku waktu story kae. Heeh. Jam sak berapa? Iki kan bae iki karena langsung gue panggil ya. Anjir. Aku kuntilanak aku. Jam piro lemu Ya, bocah? iya. Wis dimulai. Awal Deli. Piye? Iki kepiye Ngomong ya? sayur liane wis dimulai. Iya Deli. Apa ada masuk sekolah? Jam 11. Ya aku kan ngomong kan deh. Ora nak apa-apa aku ngono. Bablas, besok kita kerja. Lah aku leren toh dari Deli deh. Sayur lagi yo apa? Arah mulai lah sekolah aku. Oh ya enak nih. Lu gede banget kan. Mas aku ora kawan. Oh iya Mriki sekawan dia. Amas. Nggih. Piye? Anu enggak? Padha wae ndi. Padha ya, Pak. Iki kepiye? Dereng sing dasar nang biong-biong. Nah, Dan tikon apa sekawan ya. iki menang Iki iki. iso dianu ora? Sareng mawon, Pak. Maksudnya Sing keliling tak yo mbeli. Nah, di tendel. iki yo kan aku yo cepayu wong limo biasane. Bengkel kita kan cuci.
kan siji ora enak siji enak Ten dulu sing tak anu. terus yo golek rezeki dhewe itu enak sing anu yo nah enak sing Aduh, padu karo baru tahu lihat gede dhewe. golek rezeki dhewe saya Ora dibalas Pit. inovasi itu ya kan bayar pajak kok lha oke foto-foto belian saya sing tahu jane kono ya sing lanang sing Apa sing godol ki Pit? Putih. sing lanang bakul sayur anu bojone bakul sayur Iso kayak bulat bakso ikan. Apa ki Pit? Pit. Gambar Barbie ki apa? Sopek. Bebek sampai semua. Kilo. piro nek dianu Bisa kalau sekarang ini penura. nek usaha nek ditiro Lip, krim. Misalnya pelit. Oh, saya baby yo. Ya. Orang goreng itu. kamu ora sang Bukan rata. ya ngene wong dalam Ya, sama hilang dikit. ning Bu saiki sik itu Jadi kayak repulina. kamu nggon aku kan darah Sate kok rene sing marun. Marun. nggon apa Ini juga samping ini kan lebih aku jadi saksi. Sing omah wis anu Mas Plasa kelingan omah. Wis dimasakin mbok. Kayak wajah blasting ya enak. Masake duwe. Nang lombok. Gandang. Non. Di, sok. Kayak iki penting nggawa barangnya nanti tadi di blok. Jenenge aku sambel lek ujune. Dah yuk nganggo. Wong aku to. Jos. Sate terlalu ame. Kaya ngene Pak sapa kae? Anu Ya, Pak Budon. Gondok sambel bawang. itu saya anu berulas saya Sangi. Kali welas. rolas Nek kene piro? Kene piro? Yo telur tinggal. berulas Nggih. Parkir 2000. 15 sampai 2000. Oh, nek parkir barang. Oh. parkir Ya. yang di situ dari 10 Heeh. dari asli 10 sebab Nek kene piro? itu rame harus yang rapatan ulang mas 10 aja Sing apa temen? ulang bisa jalan Oh, bisa. kita anu potong rambut Nggih, bisa dalan iki, Pak. Ikon yo anu turu. Dua bulan tak belajem. Jadi koyo orang idulem dindon iku. Dindon iku. Begitu nek mriko. kalau ini potong jelas Sinten? Jenengan? ya anakku terus suwe 4 tahun Ya lah sebelah pundi? pas lampu merah Sampai merah. Iki tanggalan kuwi. mulai Mulai. lampu merah Bagian apa? dari pemerintah mah Langgaran yo. nah Kan baju. pas bisa memang dewa sakit ya lah bakso terus nek sing itulah anu mas bahasanya ayam ketan kontrol Nah iku aku kerja dhewe, Pak. mati bocah nom tongkrongan banyak balap ya Rame ya jenengan. yo Mboten enten barang mboten enten. yo rame Sering operasi to, Pak. operasi kurang-kurang kan iki Ora. iya nak apa nek sing mati nih kok jadi itu kan mati ya Iki tak kira melu kita menang kae. Jangan sih melu nek. Jangan den jelas pengin yo lho. sing ning kono salah Nggih. sing ketan bisa gua Nggih. sing kono udah Teman gua sampe. Asan ada. belum pas rame jam 2 jam 3 sih kadang gimana Ya aro ngandang songnya ning kok. Tapi sih. Gua sih nang gua tuh lho. tahu tiga Kan? tahu tiga Empon. Ngapain? tapi teh anak gue digawa kayak Nggih kan kita wong ini kan bagus. anak lo kan nggih parkir kayak anak blonjone digawa akhirnya yo dan jenenge anu mas nah pamane wong dodol yo kon blonjo dadi yo ora kesalah aku yo pertiji Supra nek kon blonjo kan kena baku gue nek jaman ini rame tenan ini saya rada nang ndi-ndi mas wong ndi-ndi Jogja Solo Surabaya ning anu kali anu gede Totane gede. Kadang yang luka anu polisi itu kan. Itu izin. Ada ini Izin izin. itu. Nek ora izin ya karo. Kan nek mun izin kan pun nopo penting kan laporan. Terus main iku kan. Nah, iya orang tua yang tutup. Aku sing ning kono sari sing tutup. Nek laporan tidak lanjuti. Meskipun salah. Cek sak rong setrit, berarti 20.000. Yang iki full 35. Nek kadang warga sih nang. Apa nih, Pak? Soale anu nih, Mas. Bis. Sari kan Dia di sini. Nek kule ora pati anu daerah jenar sing. Kami gak menlori nu dadi Nggih.
Nek pulih ngono ki kali-kali kan. Nek malam minggu nanti suaranya tuh kan jibat. Lah iya kan.